tanganku moro coba tak gagelake bocah iki. Areng totak pangan wujudane ki mau wetengku rasa wareg. Tenggoro aku rasa seger weh ya iki jatine pangan. Nek ngono aku munggah kadewatan matur ning Bapak Guru ya iki jatine panganku Bapak Guru aku teko Bapak Guru. Sing teko Bapak Guru hey. Ngagatri sang kapirangu rinangkul kinempit nempit it. Ong mangastumono sidam sekaring bawono langgeng ulun paswasdake kaya Bathara Kala kang wis bali marang kadewatan. Iya Bapak Guru aku bali. Kepriye nggon kita golek pangan antuk gawe Bapak Guru? Apa ingkang kita dahar kala mangsa? Aku ora ngerti wujudan kepicek. Apa jenenge apa aku ora ngerti bakune aku atuk jatining pangan. Loh terus kepriye nggon ulun paring titikan paring pangan marang jeneng kita yen ora ana buktine iki ana. Ana siungku iki ana salah sawijining men pangan sing tak pangan mau. Dadi isih ana selilit kang mapan ana siungmu. Iya Bapak Guru, mara coba. Wujudan apa ingkang kita pangan? Nyoh Bapak Guru. Iki Bapak Guru wujudan sing tak pangan mau. Kakang Nerdo nun wonten dawuh di guru mugi dipun taliti periksa menika wujudan menapa lan menapa ingkang dipun dahar kalian pun Bathara Kala. Ngestuaken dawuh di guru. Menopo kakang, wah adalah ciloko adik guru. Menika titah pujangkara piyambak ingkang mapan wonten ing Karang Padusunan ingkang pun dipun dahar kala mangsa menika wujudipun manungsa. Lah menika titikanipun taksih wonten suku ingkang nyentolang kados mekaten. Waduh kakang, menawi kados mekaten yekti Bathara Kala nyuwun daharan manungsa. Borong paduka adik guru.
kulub Bathara Kala biye Bapak Guru kita dosa lan kita kudune nampa walating Gusti kang karya jagat hawit kita wanuh wani ndahar salah sawijining manungsa. Aku iki ora ngerti iki manungsa apa kewan, aku ora ngerti sing baku, aku njaluk jatining pangan Bapak Guru. Lah terus karep kita kepiye? Aku gelem mangan sing tak pangan kaya sing tak pangan mau. Tegese kita njaluk pangan manungsa. Iya Bapak Guru. Kakang Narada, nuwun wonten dawuh. Kados pundi Kakang Bathara Kala nyuwun dahar wujuding manungsa? Lah tur kersa paduka inggih wonten manungsa ingkang dados pasukertaning Gusti Ngang Karya Jagat. Kersanipun badhe kula paringaken dhateng pun Bathara Kala, nanging sedaya kala wau badhe kula cobi lan badhe kula tanting sepinten kadigdayan anggenipun badhe pados pangan pun Bathara Kala. Mekaten Adi Guru, borong paduka. Bathara Kala biye Bapak Guru, iki ana pangan nanging ana sarate turta ana walate. Ana pangan nanging ana sarate lan walate. Lah kok terus ana syarat lan walat kuwi kok sarate piye, walate apa Bapak Guru? Lan jenenge apa? Sepisan pangan ingkang kudu kok pangan bocah ingkang sinebut untang-anting kebanting. Untang-anting kebanting kuwi apa? Wong kang duwe anak siji, ora lanang ora wadon, iku ndak paring akib jeneng sira Bathara Kala wajib kita pangan. Iya bocah untang-anting kebanting wong kang duwe anak siji, ora lanang ora wadon, wajibe dadi panganku. Iya Bathara Kala. Iya matur nuwun. Nanging ana syarate terutama ana walate. Syarate kepiye, walate kepiye? Syarate yen bocah untang-anting kebanting iku mau wis diruwat dalang sejati, tegese wis di syarate dalang sejati, kita ora kena ganggu gawe marang kamardikane utawa karahayone bocah untang-anting kebanting. Lah umpamane tak trajang, kita nampa walat. Jeneng kita yen wis nampa walat, ilang otot bayumu, lumpuh kaya kapuk linusanan. Lah dalah kok abot men. Iya nek ngono ta estoke bareng to kaping pindho pangan ngopo Bapak Guru? Ingkang angka loro dana dini, dana dini. Kuwi apa? Wong duwe anak loro lanang wadon utawa wadon lanang. Nek diarani wadon lanang kuwi dini dono, nek diarani dono dini kuwi sing barep lanang sing wadon putri, iku dadi pangane Bathara Kala. Mengono Bapak Guru? Iya, nanging syarate padha ing ngarep. Yen bocah iku mau wis disarati dalang sejati, kita ora kena ganggu gawe marang kamardikane wong kang duwe anak dono dini. Iya Bapak Guru, ndak estokake. Apa maneh iku kekang aran sendang pengapit-apit, ya pengapit sendang pancuran. Tegese apa? Sendang pengapit-apit kuwi wong kang duwe anak telu, umpamane mbarep lanang wat engkang angka loro wadon ingkang telu, iku lanang kuwi kena diarani sendang pengapit-apit. Le pengapit sendang iku mau yen sing mbarep wadon, sing tengah lanang, sing wragil wadon iku kena diarani sendang pancuran. Iya Bapak Guru. Iku kena dadi pangane Bathara Kala, nanging syarate padha ing ngarep. Syarate padha ngarep kepiye? Kita ora kena ganggu gawe kamardikane wong kang duwe anak sendang pengapit-apit lan yen wis disarati dalang sejati. Iya Bapak Guru, ndak estokake. Apa ana maneh ana pendomo kuwi apa? Wong kang duwe anak lanang
limo cacai iku kena diarani pendomo. Iku go dadi pangane Bathara Kala. Lha nek wadon diarani pendami. Pendami iku anak lan wadon limo cacai. Nah, uga dadi pangane Bathara Kala. Lah ya Bapak Guru. Cukup iku wae ingkang ndak paringake marang jeneng kita, nggir Bathara Kala. Sadurunge jeneng kita golek pangan ulun mawanti-wanti pesen marang jeneng kita Bathara Kala, nggonmu golek pangan kudu kok kantene lahir lan batin, aja gerusa-gerusu. Yen gerusa-gerusu mengko tundone bakal kleru, nggir. Yo nek pancen mangkono aku njaluk pamit Bapak Guru. Tak golek pangan sing kok dawuhi mau. Iya yo. Sing ati-ati Bathara Kala. Dikawang hati-hati aja nganti keri Bathara Kala. Pak Pong Waludo yang di negara ngomong Adi Prameski Guru Kakang Narada kados pundi wam menapa mboten mak lah dados risaipun para kawula dasih risaipun para titah ing Madyapada jengan dika paring pangan dateng pun Bathara Kala manten kathahipun Kakang pancen menika syarat lan daharanipun Bathara Kala. Lajeng kados pundi kersa paduka Kakang Narada anggen kula paring pituduh dhateng Bathara Kala kados mekaten kala wau sayektosipun kula namung badhe nyobi dhateng prasetyanipun Bathara Kala. Nanging Kakang sampun ngantos kuatos wedal mangke kula badhe ndombani dhateng lakunipun Bathara Kala kanthi anggen kula badhe nodi dateng prasetyanipun Bathara Kala kanthi srana kula badhe membo bocah bajang. Nanging Kakang jingandika kula aturi sowan dateng Untara Segara matur dateng pun Bathara Wisnu. Dados Kang Raka minggah wonten ing kadewatan. Untara Segara matur Bathara Wisnu kersanipun supados Bathara Wisnu macak dalang sejati peparap dalang Kandabana. Ing ngriku wonten titah Madyapada, titah ulun ingkang mapan wonten ing dusun Sidoraharjo. Wonten dalemipun Bapak Jamingun badhe angrewat Murwakala putra lan putrine ingkang sinebut Danadini. Lajeng paduka kula badhe nggoro gudha dhateng lampahipun Bathara Kala. Sampun ngantos kerumiyinan dumuginipun Bathara Kala mangke dhateng Sidoraharjo. Supados Bathara Wisnu macak dalang sejati tinggal daya-daya mapan wonten ing desa Sidoraharjo mapan wonten dalemipun Bapak Jamingun. Ngestaken dawuh menika kados mekaten paring kula nyuwun mawit. Thank you.
Bathara Kala sing gedhe pangapuramu. Aku mimbo bocah bajang ya mung bakal nggoro godho marang lakumu. Lan sepira sepersetiamu nggonmu bakal golek pangan. Ya aku kang nggoro godho marang lakumu Bathara Kala. Ha. Hey. Ha. Wayahe panas manter sengenge lah kok iki neng ora-ora eneng bocah siso-siso ijen tanpa rawang. Bocah bagus jenengamu sapa arep nyandi omahmu ngendi he? Bathara Kala. Lho kowe ngerti karo aku. Ya gene aku ora ngerti karo kowe. Wah, bocah waskita temen bocah iku. Jenengamu sapa? Joko Jatusmati. Joko Jatusmati. Lah kok mlaku ning Ora-ora Gendhoga ora ana perewangmu? Ora kanta ora kanthi wani-wanine kowe siso-siso Ora-ora Gendhoga. Sakarepmu to, aku arep siso arep joget. Arep jengking kuwi nak sakarepku dhewe. Kowe ora duwe sedulur, aku ora duwe sedulur, bocah untang-anting kebanting ya aku. Eh, ladala iki sing tak golek. Ah, manut ya kala mangsa melayu jae. Mandek mandek. Ayo mandek. Dosaku apa luputku apa kok aku arep kepangan? Dosamu kowe dadi bocah untang-anti kebanting tetepe dadi pangane Bathara Kala. Weh ngono to ya. Ya sing gedhe pangapuramu ya. Lah wong cacing kowe kepidak kemrojal aku menungso karo kok pangan. Aku wani karo kowe, wani karo aku. Eh tak bok kowe. Eh. Waduh. Woi. Ya. Bocah. Cilik. Ora ilang lempuk lempoyange wani Bathara Kala. Eh, tadah kala mung. Melayu. Aja melayu jatuh mati. Aja melayu menadyan kok kowe melayu jagat wetan tak tututi. Jagat kulon tak tututi, jagat lor kidul bakal ndak oyak. Kowe tetepe bakal njaluk pangan aku. Yo, nyoh panganan tak manut. Weh, aduh ya. Ngerti jebul bocah senden wewudutan apa nganti ngeneki ning mripatku. Wah, mripatku sebelah nganti melolo kaya mengkene iki wujudan apa? Wah, linggih singgah sumbatan kambil. Wah.
kena kanggo pepeling masyarakat desa Sidoarjo. Nek bubar nyumbat kambil sumbate kudu kok simpen sing apik, nek ora kok simpen kudu kok tutupi sepete. Nangin ora kok tutupi sepete konangan lakune Bathara Kala sudo rezekimu 3% wek. Jatuh mati apa Bathara Kala ing ngantasi bocah cilik kesut kesite kaya welut. Wah lunyu awakmu, tak tubruk mencolot, tak tubruk ujul. Lah kok kowe terus mlebu ning omah pawon? Iki nek wong adang wayahe sumyang mateng, sumupe wis munggah, banyune umup sak kuali, sak diandang gedine sak mono. Lah kok sing ngadang karo sing godhog banyu reneng iki sapa iki? Apa tinggal petan? Apa ditinggal selingkuh? Apa ditinggal pacaran bocah iki? Lah masak wayahe mateng dintas kok ora dintas-entas iki kepiye malah ditinggalke? Kowe iki nyapa berenang karepmu dhewe? Sing adang nyandi mbuh ora ngerti. Walah dalah wong adang wayahe mateng dintas kok malah ora ana bocahe. Weh nek ngono jatuh mati, kowe metu kuwi banyune umup nganti kotah panas. Ngesakno karo sing adang lan ngesakno karo sing godhog banyu. Ora peduli. Bakune aku golek slamet. Welah dalah kowe golek slamet nang ngamping-ngamping dandang lan kuali sing lagi umup banyune. Iya. Lah ing kono to wau. Lon-lonan Bathara Kala anggenipun ancang-ancang anubruk Joko jatuh mati. Iya, Joko jatuh mati ingkang sampun pras. Iyoga Prastya dhateng kridaning sang Bathara Kala. Anggen nyangulati Bathara Kala nembe badhe ancang-ancang menyolot nubruk dateng Joko jatuh mati. Nanging Joko jatuh mati daya-daya anyun anyan ndak kuwali ingkang umup toyane. Iya kasiramaken dateng madaning sang Bathara Kala melonyoh sanalika. Suram-suram tiwang koro tingkeng yan mangon pokang layun. Oh, marang selirani pun malas dene tiro kawang wang gekono pang sumirat. Aduh ibu-ibu, hawa ku nandang kang sang sayan
nandang sengsara ibu luputku apa desaku apa aku bak nandang kaya mengkene. Joko jatuh mati mentolo banget kowe nyiram banyu panas ning raiku nganti melonyoh kaya mangkene. Lah ing kono ta wau. Saking sesambating Bathara Kala sang Bathari Uma ingkang mapan wonten ing kadewatan Suralaya. Kaya kadodok kasedot raos sing manah. Nalika semana nggenyo amasak jangan bening lan andamel sego golong. Nalika ngiris brambang lon-lonan nggenyo nindakaken amasak jangan bening saking sambating Bathara Kala nggenyo ngiris brambang nganti tan enget iki jentikan apa brambang nganti jentikane kairis irisaning jentikan nganti nyemplung ning jangan bening. Ora mung jentikan sak ludirane. Aduh ibu, aku njaluk tulung ibu. Aku njaluk usada ibu. Kukulup Bathara Kala piye ibu ibu aku nandang kasangsaran kaya ngene ibu raimu kena ngopo Bathara Kala kasiram banyu panas aku njaluk usada ibu aja kuwatir Bathara Kala keng ibu nggawa jangan bening lan sego golong. Moro coba jangan iki duwe utawa banyune kena kanggo raup karben waluya temah jati jati setemah nirmala sego golong panganan muga-muga bisa ngangbis kanggo kekuatanmu Bathara Kala. Iya ibu. Matur nuwun ibu sawise aku raup jangan bening lan ngunjuk jangan bening mangan sego golong awakku sumiyang geger waras pulih kaya wingi uni nanging ibu iki mau sing tak unjuk jangan bening iki kok beda kelawan wingi. Wingi rasane nek ora asin rasane mung tansah semelak ora ana rasa kang ndak rasake lah kok jebul iki rasane kok weh enak tenan angler tenan bab ibu iki bumbune mau apa wong kari mangan wae kok takon bumbu wong lanang kok tekon bumbu barang kene diarani wong lanang cupar. Ora ibu mbok menawa iku mengko ibu tindak nyandi. Umpamane aku ana ngomah ora nganang pangan aku gawe jangan bening kaya sing kok gawe mau aku ora nyusahke ibu. Mula aku njaluk ibu iki mau bumbune apa kowe ngaku terus terang. Aja kok tambahi aja kok kurangi. Ibu bumbune apa? Ngerti ya Bathara Kala. Nggon kunjangan bening iki mau lagi ngiris brambang nanging kowe sambat kalunto-lunto sambatmu nganti nyentuh ning rasaku kaya kadodot rasaku kadodot atiku nganti aku iki mau ora ngerti iki brambang apa jentikan manis
nganti jentikane ibu tak iris nyemplung ning jangan bening katutan getih mula ya Prorokala sing gedhe pangapuramu. Lah dalah nek ngono ibu iki mau sing marake enak iki getihmu lan jentikamu. Iya Prorokala manut tak tadah kala mangsa diyong ker. Wah ibu aja melayu ngeling ya bu aku ibumu Bathara Kala ayo aja melayu ngeling Bathara Kala Mangastu mono sedam sekaring bawa langgeng ikilat Bathari Uma lono neninggi pukulun ya gini kok kita metu saka pagunungan ing kadewatan ulun lak wis paring dawuh aja nganti pisan-pisan kita linggar saka kadewatan nanging ya gini nganti ketekan ora-ora gendaga ora ana manungsa siji-siji lah kok kowe tawang-tawang tangis sanapa. Nyuwun pangapunten dukulun. Enggen kula mapan wonten ing kawidodaren. Menika nandhang panas. Ing batos kula badhe pados sendang kadamel siram jamas. Nanging salah sawijinipun margi kula pinanggih kalian Bathara Kala sinuwun kula badhe dipun tadah kala mangsa. Para Bathari Uma wonten dawuh kita kudu jujur marang ulun ya gene kok nganti kita metu saka kadewatan Suralaya karep kita kepiye nyuwun pangapunten sampun kula aturaken bilih kula badhe pados sendhang ingkang wening toyanipun kadamel siram jamas pukulun Duraka goroh marang ulun ing ngatasi kita tak ulun gadang dadi widodari sejati orang larani ati ning ulun nanging kita panuh wani nerak angger-anggering kasusilan metu saka kadewatan ayumu ora tekan marang atimu Bathari Uma ora pantes dadi ayuning widodari pantesmu dadi aksi aduh mulun menapa ingkang kula nampi midana menapa ingkang kula nampi paduka ngesotaken dhateng garwa paduka piyambak dados iyang si kados mekaten pukulun iku tandane wong kang goroh kelawan wong lanang wong kang dosa kelawan wong kakung ngelingono wong lanang kuwi nek lunga golek pangan kanggo kula warga nanging jeneng kita wanuh wani metu saka ing papan kita mung sabab jeneng kita bakal golek
senengi ngati kita dewi. Iku tandane jeneng kita nampa walating Gusti kang karya jagat. Lajeng kados pundi menapa kedah kula tindakaken pukulun sabaro sawetara. Iku mung kanggo cobamu. Pacobene urip kita. Besok menawa ana jangkaning jagat kita bakal bali kaya wingi uni nanging jeneng kita dina iki lakonana anggon kita nampa walating dewa. Mangkanten pukulun lajeng menapa ingkang kula tindakaken kita ulun paringi papan ya kuwi ana ing kadewatan Dandang Manguri. Tak wenehi wadyabala baju barat 144 gawanan kabeh. Wujude jim setan priprayangan kutu-kutu alat atau godhetekan gendru banaspati boyongen yang kadewatan ingkang ulun paringake marang jeneng kita Dandang Manguri. Mestaken dawuh menika kados mekaten nyuwun pamit kulun.
Miat langening kalang yuwana klarwanda muncor tenon lara kekonang sorem sorotetan padang kasor lan pacarin boro naming kekono dasare mongso katiko mengoto bocah panjak penggender pengendang pendemung lan pengegong kula wonten dawuh ki dalang kula wonten dawuh ki dalang kula wonten dawuh ki dalang enten napa ki dalang dina iki kowe kabeh bakal ndak kanthi ana desa Sidoraharjo ing kono mahanani Angerwat Murwakala bocah Donadini. Nah, makaten. Benjang menapa lan dinten menapa sasinipun menapa tanggale pinten? Ya dinane dina iki. Sasine ya sasi iki, tanggale ya tanggal iki. Oh, ngaten. Iya, ya mung kari nunggu utusan saka desa Sidoraharjo kapan wancine jam pira nggonku nggawa uba rampe. Lah niku meruyuk niku napa? Iki kanggo alat sajening pangruwatan. Lho biasane mboten ngoten niku. Sing duwe omah pasrah marang aku supaya aku golek alate sajen pangruwatan supaya ora ana kang kecicir. Oh ngaten to. Iya. Nanging kabeh mau mung srana lan kanggo nindakake nggoning sun nindakake pangruwatan Murwakala sejati. Ngestaken dawuh menawi kados mangkaten iki tandane ana penjak nganter apa ana utusan saka ing desa Sidoraharjo kene mapan ana mburi bocah panjak. Antara ngersamu Roro Wisnu Sang Hyang Pukulo Narada ingkang merpeki dateng papan sudung kula. Iya, ulun Kang Abiyantara. Sumangga ing pangabekti kula pukulun. Iya, ya ulun tampa. Andateke sukarila panggale ulun pangestulun mai tampanana. Nurun inggih dateng kapundi awis saking pangestu paduka pukulun. Kula ngaturke bekti lun. Bocah panjak pengendher ya wis tak tampa. Pangabekti kula lun. Pendemung ya wis tak tampa. Pangabekti kula lun. Pengendang tak tampa. Pangabekti kula lun. Pengegong ya wis tak tampa. Ngger, Bathara Wisnu. Kita nampa dawuh saka Adi Pramesti Guru linambaran anggon kita madeg dalang sejati. Dina iki kita kadhawuhan dumujuk ana ing desa Sidoraharjo mapan ana ing daleme Bapak Jamingun ing kono bakal nindakake pangruwatan Murwakala putra lan putrane Donadini. Mekaten pukulun. Ya mula kang metu dene iki enggal macao dalang sejati kula. Mencorong batukmu mangelung
cahyamu. Tondo yakti lamun to jeneng kita nggon kita madeg dalang sejati pinayungan dening dewamu. Mekaten bulun ya. Wis kita aja nganti kesuwen ana ing Nguntara Segara. Panjakmu kabeh kadawana nderek anggonmu bakal nindakake ngluwat Murwakala. Mekaten bukulun nyuwun tambahing pangestu bukulun ya. Ulun sangeni Jaya Wijayanti ning Sambikala nggon kita madeg dalang sejati ulun. Mangke to Mbah Karmin. Enten apa Pak Desa? Panjenengan kula suni senjata pitulung pinangka dadi tuwek-tuweke nganggen kula badhe nindakaken mahargya dhaupipun putra kula putri. Oh ngoten to Pak Desa. Oh nggih. Lair batos anggen kula badhe sabiyantu dateng Pak Desa. Mbah Daikun. Enten apa Pak Desa? Kula nyuwun srana anggenipun badhe nindakaken anggen kula badhe angruwat Murwakala niki cocokipun kula nanggap wayang. Nggih. Lha terus dalange sinten? Ah, sinten mawon menawi mboten nak dalang kentus nika. Lho kok kentus apa? Lah Gus ora kentus. Oh, lah niko apik ruwatane. Yo. Niko turun dalang sejati. Tiang ruwat niku mboten sebaen-baen, salah-salah nampak teng awake dhewe. Lah nggih pancen ngoten niku ki dalang. Pancen tiang niku kedah percaya lahir lan batin. Nek percayane niku namung angah-angah utawi separo. Lah niku sing dadi susahing tiang agesang ngono Pak Daikun nggih. Lah nggih nek ngoten jenengan hubungi Dalang Agus. Empun Pak Daikun pun kula hubungi kabeh. Malah kula pasrah sak ruwatane, pasrah sak sajene. Lah kok pasrah kali sajen pripun to? Keluarga kula utawa bojo kula niku moh susah moh rekoso. Dan monggo sing dipikir niku nggih mengke nek mboten cukup upami enten kekirangan lah malah nyusahke Pak Dalang. Pasrah mawon kali Pak Dalang. Oh ngoten. Nggih. Nek ngoten kantun nenggo rawipun Pak Dalang nika groyuk gemeruduk otonipun duki Pak Dalang. Thank you.
Matur sembah nuwun Ki Dalang sampun rawuh. Iya iya. Sedulurku. Aku wis rawuh ning papan sudungku. Mungkene terus karepmu kepiye? Kula nyuwun tulung pasrah bongkokan kalian Ki Dalang. Anak kula niki lak loro, lanang kali wedok. Jenenge sapa catheten? Oh ngoten. Iya jenenge dicatet terus serah noning jeneng ingsun mengko gampang nggone ingsun bakal ngrewat murwakala bocah iki mau. Wo nggih. Kula utusan kalih sing tuan rumah napa sinten sing makili jenenge bocah sinten? Sing lanang sit sapa sing wedok sapa kon nyatet. Oh. Kena le golek pulpen le. Dicatet bocahe lanang karo wedok. Oh iya. Nek pancen mangkono. Aku njaluk panguwasamu sawetara nggonku bakal nindakake pangerwatan purba wasesa kula pasraken paduka Ki Dalang monggo monggo. Jengandika tindakaken pangerwatan. Kula wonten dawuh. Dawuhna marang sing sabiyantu marang panjenengane Bapak Jaminun. Kang supaya anggolek uba rampe kang pangerwatan kang wujud geni kanggo ngobong dupa. Nggih Ki Dalang sampun dipun dawuhaken kantun nenggo. Iya. Geger jopo. Kelir jembare 6 meter padang lampune ketrawang cahyane kiyene ngopo duwe nindakke apa he eh? Bathara Kala lho kowe ngerti karo aku iya gene aku ora ngerti kowe Bathara Kala
kang ngumbar marang kanepsan, ngumbar marang kanepsan, ngumbar marang kesusahan. Kowe sapa kok ngerti karo aku? Tepungake wae aku dalang sejati, peparapku dalang kondo buwono. Dalah layak to layak. Aku golek pangan angel. Sengsara nggonku golek pangan iki eneng pangan. Bocah dono dini ingkang kudu ndek tak pangan jebul kowe wis mapan nang ngene. Sadurunge kowe ngruwat mulwakala jokok ruwat bocah iki bakal ndak pangan. Aja wanuh wani ganggu marang kamardikane putrane Pak Jami ngon kang aran dono dini. Iki wis dadi regemaning dalang sejati kowe ora kena ganggu gawe marang kamardikaku. Lah umpamane tak pangan, kowe nampa wani walating saka dalang sejati. Weh, tak cobane. Tak cobane nek pancen kowe arep ngruwat Murwakala, ruwaten aku dhisik. Nek kowe pancen iso ngluwat Murwakala awakku, aku terima kalah karo dalang sejati. Nek panjen mangkono ayo manuta dene iki kowe bakal ndak ruwat Murwakala. Seranane kowe bakal tak kemuli muri putih. Yo aku tak mapan bocah panjak. Kula wonten dawuh ki dalang gawekno gending. Gendinge napa? Mugi rahayu ing panuwun muga-muga anggon ku nindakake pangruwaten iki rahayu. Numusi marang bocah dono dini muga-muga rahayu rina lan wengi. Mekaten. Iya, alon-alon wae bocah panjak. Apa yang kita
Teguh Rahayu Lejeng selamat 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 saking kersane Allah. Niat ingsun kados sariyan kanthi sedulur kepapat. Lima pancer semua pituloko resi jebo suci jeru saking kersane Allah. Potong rambut dalang ilang otot bayu lumpuh kaya kapuk linusunan bareng tuaku kok ruwat kok watek kang dadi pengapes aku ki dalang nek pancen mangkono terus karep kita kepiye weh nek ngono aku ngaku kalah aku trimo bali wae ning papan dunungku terus karep kita aku njaluk sajen ki dalang sajen wopo aku njaluk sajen kep jarik kanggo blebeting uripku lan kloso bantal kanggo turung gonkun urip ono ing papan sudungku nek ono gawanen ranono sing gede pangapuramu tak golek aneh kita eneng di dalam iki sopo aku danyang desa ki dalang kowe danyang kasar po danyang alus aku dasak danyang alus sing tansah njogo marang kamar dikaning desa Sidorarejo karepmu teko kene arep ngopo aku nekseni anggonmu ngruwat ki dalang lan aku bakal njaluk sajen nggonmu nindakake pangruwatan kowe bakal njaluk opo aku njaluk sajene ya ki dalang ya iku kangaran pisang ayu suruh ayu badek tetes nek ana gawanen ora ana sing gedhe pangapuramu ya aklan aku bakal ngunjuk banyumu kembang setaman ki dalang sopo kula danyang sumur ki dalang kowe teko kene arep apa sumur sing kula jaga kala wau dipun ciduk kadamel ngruwat murwa kala awak kula panas ki dalang terus karepmu apa kula njaluk sajen supaya awak kula mboten panas ngeten iki kowe njaluk apa kula njaluk sajenipun wedak melon jungkas lipen nek ana gawane ana sing gedhe pangapuramu lan kula badhe nyuwun niki kidalang enten mboten kinten-kinten apa maneh sing kok jaluk jenang rena pitu nek ana gawane ana sing gedhe pangapuramu nggih badhe kula cobi malah
Iki sapa maneh? Kula danyang pekarangan kiblat papat lima wancer. Kowe mrene arep ngopo? Kula nyuwun sajen Ki Dalang, sajenmu apa? Kula nyuwun keleman kalih cok bakal lima cacahe. Iya nek ana gawanen sing lek ora ana sing gedhe pangapuram. Ki Dalang. Bathara Bayu, Bathara Bayu. Ku dalang sejati wonten adawuh Kakang Mas Bathara Bayu. Kowe SMS liwat HP. Nimbali pun Kakang ngene ngopo? Nyuwun pangapunten kula badhe tindak dhateng papan denengipun Kakang Mas Bathara Bayu andamel wekdal utawi damel wektu. Nyuwun pangapunten kula lewat SMS mawon. Ya ora dadi apa. Bakune SMS-mu sing apik aja werna-werna. Nek werna-werna saiki malah gawat. Mekaten. Iya. Kula karepmu kepiye? Piye kon menintake pangerwatan wis rampung apa durung? Sampun Kakang Mas, nanging kula nyuwun senjata pitulung dateng Kakang Mas Bathara Bayu. Kowe njaluk tulung apa? Sasampunipun anggen kula nindakaken pangerwatan mbok bilih wonten Sukerto ingkang taksih mapan wonten pekaranganipun Bapak Jamingun. Kula nyuwun Kakang Mas Bathara Bayu hanyaponi. Yo nek pancen mangkono sumingkira tak caponane dene iki. Semanten anggen kula nindakaken pangawratan Murwokala putranipun Bapak Jamingun enten dina dumrah kirang langkung nyuwun pangapunten ingkang sagengagengipun jer manungsa menika tan ya Mas ya lepat salam lan akhir kalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.